Bapak Camat Sukorejo ugi Bapak Edi Suwito Esos dalah Ki Minto Darsono kula aturi minggah ing pepanggungan nuwun sumangga. Para tamu sinedahan miwah sutresna budaya paraga ringgit sampun kasta dening Ki Dalang Minto Darsono ateges pagelaran ringgit purwa sadalun atas kanthi lampan Cepaka Mulya Pandhawa Nugraha kawiwitan wilujeng kamirsani wilujeng ruwah sadalun atas mangya ayu ayu rahayu sagung dumadi. Rasana kanthi asasantri Jaya Jaya Wijayanti Desa Barorejo Anjayan Bawono Jaya Salamiya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ning pasewakan busana sutra maneka sebagus piteng udyono yang panjangkan sawarma Ranggeng manik Narawata Abra Prabhanya Sumerat Nyaring Bejo Iwaran wong kang luhung ketak lopo tegak guling eling salat jatmika yen wacana kudu manis murid sang seming sasana sono sananing dumadi sesanti Amar Sudyana tepi dharma ing reh kautaman sadurunging dumadi jagat raya kang ana mumbung gumelaring alam suwung ing langut datang tepi enam hening neskala nikmating pramudita sinaputing durgama saserben kaningan tinitah purweng kayun urunan buka wiwaraning carita sunungging prambita ginumbit langening budaya luhur biar padang ana sanepaning agesang suwuh arep data pitana Rahayu Sagung dumadi Rahayu Sagung Dawana hanenggih negari pundi to menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal darbi nama sedasa muhung ing negara Hastina ya Gajah Kaya ya Liman Benawi ing Guru Canggala pantos yen to Praja Hastina kinarya permaning carita kawana dumadi saking pulo-pulo ingkang bebanjaran
Sinula sungapaning tuya benawi tinampi ing samudra Brahmaya ingkang langut datang pagun. Pegating paningal kapantok ruting cakrawala waneh-waneh cakring ing gisih. Saweneh kinebing jurang cerung sira karang kinepung susuing bek silawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir angker sasana jembar bebekaning pasir gumelar ginaris pinggir tantuwuh ingkang angrem buyung. Sinten to jujule ing nata ingkang mengkoni bumi Hastina Tirawasana planing dhewe-dhewe. Yen ketek Pragusa Buta Raksasa Dewa Wisik Pendhita Peparat yen ratu nang jejuluk nenggih ingkang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Prabu Tripamangsah, Prabu Gendari Suta, ya Sang Prabu Dresta Rastramaja. Nujuri sajuta Sang Natamya Snewa King Stinggil Binatura Kelenggah Dampar Denta ingkang pinalibet ing kencana. Lemek babut Pramadani sinebaran kang sari-sari ginanda wetoni sah jebat kasturi. Sinten to ingkang kepareng lenggah jajar kelawan sang nata nenggih menika to parampura Hastina Dahyawan Drona. Ya Resi Kundayana, ya Sang Baratwaja Suta, ya Sang Dwijawara. Dene kang mencorong tejane sasatya dene lintang pandraing nenggih kadang reda Narendra nganggo Sang Karna Basusena. Ya Sang Suryatmaja, ya Sang Prita Putra, ya Sang Argasuma. Ingkang tetela kinarya agul kekuwataning bangsa Hastina. Dene kang kepareng lenggah amariku mukur kon jembantara wadanane. Warangkanata Hastina nyatring pasa jenar kekasih Raden Patih Harya Sangkuni. Ya Sang Arya Soman, ya Trikantalpati, ya Sang Gendara Desa, ya Sang Mahajuling. Nadyan tawus karaduk yasa parandene kinara Patih Hastina Tetra Sang Patih lebda ulah ngamandaka mila boten manah yen to rinten dalu anggun caket lenggahe lawan Sang Buminata. Dene kang keparang wingking kang rai satring tirta tinarang Raden Kartamanka. Ngangklongake jangga niringaken karna jroning cipta muhung antu-antu ijring sabda saking Sang Naramati. Behamber hambalat bareng antut dumugi sanjawining tratak rambat kados sekang samya para siba kaya ndoyong-ndoyong pancak sujining alun-alun. Parandene jroning pasiwakan kidhem permanem tarana kang sami abungu. Sawetawis dangu sanata dereng kawiyos pangandikane teka kaya mangkono panglocitaning Wardaya ingkang dereng kawiyos sing lisan.
dening utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono lire legawa indriya agung denya paring dono ayun kayung yun dawing nata
karya khas carayeng sabumi denyo pepanggihan sa mi manung swaring jaharwi asmoreng tias dadyo Sri Karongron Angrarangi Kudut monyor Allah cuk grek Sengkuni iya ana dawuh mapa Kakang Robayadrana apa kaya niki rekasane dadi kawula cilik apa kaya ngene iki rekasane dadi wong cilik bener dinawe salah saya Sengkuni mara coba pirang-pirang pasewanan anak Prabu Duryudana mung kendelan wae wis ora metu sapa kang rawuh ana ing pasewakan Negara Ngastina nganti kebatasan nggone padha sapejagong ana pasewakan kang kaya mengkene iki Sengkuni kedadiane Pasamuwan Agung Negara Ngastina ki digawa menyang endi monggo sak ngertiku uga dawing para luhur Narendra yen nedeng sewaka kuwi bisa gawe katentreman ora gawe kintrem kang kaya mengkene iki Sengkuni mengko dhisik Kakang Drona ya Sengkuni kok piye umpamane Kakang Drona paring dawuh kang kaya mengkono kuwi apa wis mbok nalar tegese Sengkuni kang ngerteni lelagak kang sarta lagon lagiane anak Prabu Duryudana kuwi kan mung Kakang Robayadrana saben dina renteng-renteng saben dina runtung-runtung
Mara coba Kakang penggalian kanthi wening mbok menawa Kakang Rubayadana apa to kengandalare sungkawaning penggalih anak Prabu Duryudana. Senguni aku kelingan. Udakara seminggu kepungkur anak Prabu Duryudana kang tedak marang Sukalima. Tedak marang Sukalima. Paring dawuh. Prapun jenengane iki menggalih jangkaning jagat kengaran Prang Donya kaping 4 Bratayuda Jaya Binangun. Saya limireng pekabaran Pandhawa saben wektu mbiwada utawa misuda marang para putra-putra dianggep nyusun kekuatan kanggo ngadepi jangkaning jagat Bratayuda Jaya Binangun. Lah pungkasane sing kuwi paring dawuh marangipun Kakang Mremban Durna naduka menika pujangga ngastina nggih sesepuhing putra-putra Pandhawa kula pasrah bongkan murih sagedipun Bratayuda niku urung ning kanthi cara saderenging tumapaking Bratayuda menika dumados Pandhawa sampun dumugi ning pejah. Lah niki sing ngono Dawe monggo kaya mengkono njur kundur marang negara Ngastina. Lah ning kene iki pun Kakang ulir budi ngempake rasa. Ngono ya Kakang. Ya kaya ngono kuwi. Dening aku pinarcaya, aku njen nimbali anakku Bratasena. Bratasena tak kersuwan ing Sukalima. Ndalah. Bratasena ki duweni pangarep-arep pengen meguru marangipun bapa golek ngelmu sangkan paraning dumadi. Lah iki kesempatan sing ngene iki kesempatan. Kesempatan piye Kakang? Gandeng Bratasena kepengin golek ngelmu sangkan paraning dumadi dadi dalan niku budidaya mrenah patining para Pandhawa. Aku saged medharke ngelmu sangkan paraning dumadi. Ning kudu ana syarate. Werkudara tak dawuh ngono. Bratasena sago. Syarate apa Kakang? Takon golek kanggo susur nyangin. Ning Gunung Reksamuka. Mengko ning kono kuwi ana buta loro. Sing jaga Reksamuka. Buta loro. Iya. Njur jenenge buta mau. Jenenge buta kuwi mau ora salah. Rok muka karo rok mangkala. Minggu dhisik. Wong tuwa iki le dawuh sing cetha. Rok muka apa rok muka? Rok muka. Rok muka ya Kakang. Mbah, catet aku rok muka. Iya. Bratasena wigih haringa. Jaluk pamit mangkun Bapak Bablas ning Gunung Reksamuka. Pedhok buta loro mau. Monggo ning kono ki nek apa-apa, tak pusi nek kono jare ana kayu bungsu sing angin. Monggo buta ki padha ngelih. Buta ki padha golek pamangsan. Pungkasane dadi derdah, dadi panca bakah. Ing antarané Bratasena lan buta loro mau. Monggo pengajak tak lorake sing ngene. Banjur niku gumun. Kuwi daning Bratasena wis ora kena dibendung. Pungkasane buta loro mau kemeke tiwas mati ilang wujuding buta leger sejatine wujud dewa kayangan Bathara Indra karo Bathara Bayu dadi Bratasena ora mati malah diparingi bebungah teng aran Kalpika Gaib Dru Indra. Dadi Kalpika Gaib Dru Indra widaya penguasane lamun to nyabrang samudra ora bakal kalem dening warih. Dene ning Gunung Reksamuka ora ana apa-apa Bratasena bali nempuhke marangipun bapa ana ing Sukalima karo abangireng ngono. Karo Krenggosan. Ketok kudu nesu jae ning tak are-are. Ya, tak lurus-lurus tak kuwi. Sabar yo, Nger, sabar. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Iya. Diawet saka
nantenging rasane Bratasena nggone kepengin entuk ngusangkan barang. Nutuh marang pun bapa kepiye carane nganggo cara apa bae tetep bakal dilakoni. Tak tuduhke yen to sejatine Srana kanggo gayuh ngilmu sangkan marang kejaba kayung susu angin si ana Srana sing angka loro. Apa Kakang? Takon golek banyu perwita suci ana tenging samudra Minangkabau. Bratasena ya saguh. Lah ya kuwi sing tak gumune ana kono kuwi Werkudara kuwi ora mikir ning diperintah nang ndi wae. Waton sing mrintahke guru ora bakal nindani. Saking mantepe Bratasena bali metu ibune Kunti Talibrata ya Kanjeng Jimat pamit karo sedulur-sedulure. Ngerti yang sedulure iki jane tak jlomprongake mula padha digandoli. Ning Bratasena ora mendeng ubaya, ora luntur saka Kiguntur. Sawise pamit Kanjeng Ibu, monggo ki mujudake donga sing paling ampuh. Wong tuwa wadon gelem ndongani marang anake, kuwi bakal dijabah karo Gustine. Mergo ana tetembungane, ridho Allah fi ridho waliden, wasutawlah fi sutil waliden. Apa iki? Ridane Gusti gumantung marang ridane wong tuwa wadon. Bratasena bablas njujug ana ing samudra. Ning teko pinggiring samudra mau Bratasena ki manyek mangu tegese gek nyemplung gek ora, gek nyemplung gek ora. Monggo kowe digegayuhan kok manyek mangu kuwi cok kala mangsa ora kabul. Ning lek tekad iki bulat kuwi mesti bakal kasundatan. Sajroning Bratasena meneng jrono swara sing tanpa rupa. Werkudara, Bratasena, kowe lewani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani. Nah, wantaking Bratasena disendut tembung kang kaya mengkono. Dheweke eling lek gurune ki Drona ki ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing tak wedi ki ibuke tatah tok. Percaya ora? Mula aku ki brengosku dlaprang ning angger seruput. Kok mbok dewar iki ketok mecucu besemut takutku tanpa pepindhan. Iya. Banjur sawise krungu tembung kang kaya mengkono Werkudara wis ora sranta. Jangkah nyemplung ana sajroning samudra. Nyemplung blung. Kok mung sekolah. Jangkah meneh panggah sak polok. Kok jerumun kira jajak-jajak. Jeru. Ya sak-sak iki jenenge segara nek sing jeru nek sing cetek. Ora kali nek dhek iki ngumbul Kapika Dru Indra. Bareng saya menengah. Ngerti menengah? Menengah. Saya nengah. Kok grenjel apa iki? Dadi nek wis grenjel iki bayar pira-pira ngono ki aku wis ora enak. Kita gambarke kaya ngono. Lek nyangoni Bratasena kaya ngono iki. Lek wis petuk grenjel gak kowe aja sranta. Tutupno bablasno. Hawa Bratasena. Grenjel mau dicekel. Dicekel. Nah kok saya gede. Bareng apa kuwi ngerti yang tersing digegem ki wujuding ula aran ula nembur nawa dadi dredah perang antaraning ula nembur nawa kelawan Bratasena ginubet ing ula ginulung ing alun nganti kentekan daya pangaribawa nganti ra duwe krekat lan duwe daya ra duwe semangat. Memang kan rambi semangat yo leren dhisik ngerokok ngopi mulai 10 tandangi meneh. Werkudara yo ngono kuwi. Bareng wis pulih tenagane sing nguni cinandak kang mustakane taksaka tinuwak kang tutuke karo kuku Campanaka. Pancanaka. Padha sakala lembur nawa tepekaning tiwas dadi banjir getih. Dadi kaya segara getih ilang ning nembur nawa sengguni ana cahya gumana ana bocah bajang. Nah kok Werkudara malah cethuk guru sejati kok aku ki rung tau cethuk malah Werkudara wis cethuk kaya ngono ki lek nuduhke. Kula ikhlasku dadi guru ning Bratasena. Pekasan aku bisa nuntun Bratasena, bisa ku petuk lawan guru sejati manggo dhisik.
Maha Prabu Duryudana